Kah onong tetaing tetalan. Ayen pancen kowe bisa tata janma Maragage. Maragage ripalungguhan iki ngaku sapa sing dadi jenengmu? Pendhita Kendali Sada. Piye? Pendhita Kendali Sada. Begawan Anoman. Anoman ki kowe jebule. Dasar para nyata. Bali ditakon sapa sing dadi aranmu? Piye? Bali ditakon sapa sing dadi aranmu? Tumenggung pangkatku mburi saka negara Tunggul Malaya. Sudirga Pati sing dadi aranku. Sudirga Pati. Dasar para nyata. Hanuman ana paran. Ana parigawe apa kowe mlebu laladan Tunggul Malaya kene? Ngupati goleki dununge sedulurku panengah Pandhawa si Janaka kene laladan Tunggul Malaya. Wong jaban rangkah ora kena lewat dalan kene. Ayo, kudu bali, kudu bali. Entu mbacut ora entu mbacut sing aku sing dadi pepalang Hanuman. Rawe-raweran pas malang-malang ndak budung. Wani karo aku apamu sing tak wedeni babu. Babu harwowo. Loh. Sugih kendel Bondowani elegan golek momongan kebo punuk golek pasangan merangi tatal ngrajau Hanuman. Opat kapitaya buntut ulut apa angin kekejora manuk berancangan. Kurang-kurang bejamu tanganku pener nyarat diadamu. Ora mutah getih ora rondo busumu kurani biatangmu we. Mantep tenan harang. Oh.
Dersono pun bapa bapa njaluk pangapura yo Dersono. Dersono pun bapa kang prapta ya. Wening dia mangung mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin Dersono wonten dawuh pukulun saiki aku bakal takon kelawan Janaka. Janaka inggih wonten dawuh Ari palungguhan samengko margage jawaben kanthi jujur, aja mbok tambahi, aja mbok kurangi. Janaka, wonten menapa Kanjeng Rama? Paduka rawuh kok semunipun mbanang pasuryanipun. Janaka, wonten dawuh ulun. Saiki aku tak takon, inggih. Ulun kuwi apamu? Paduka menika mara sepah kula. Panganggepmu marang aku tanpa beda panganggep kula dumateng panjenengan kados wong tuwa kula pribadi. Yo. Yen pancen kaya mangkono, yen pancen aku mbok anggap wong tuamu dhewe, mestine wajibe anak nyang wong tuwa ki apa? Wajibe anak nyang wong tuwa ki apa, Janaka? Inggih. Wajibipun anak dumateng tiyang sepah menika mbangun miturut dumateng dawuh saking Sudarma. Yen upama kowe tak kongkon lara sampun to sakit pejah kewala kula temah amung mestu didhawuh dengan dikarama pukulun bagus. Janaka inggih wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo bojomu? Inggih. Tumusing batos pukulun. Yen pancen kowe mangkono, yen pancen kena ndak gondheli tenan tembungmu Janaka. Dina samengko ana perintah tunggal saka Bathara Brama sing wis mbok anggep wong tuamu dhewe. Rungokno Janaka. Inggih ngestakaken dawuh. Dina iki uga kowe karo Dersanala kudu pisah, kudu pegat lan kowe kudu minggat, kudu lunga saka kene. Nuwun pamit. Mas, kenapa bapak iki dhewe kepiye to karepene kaya ngono? Bapak, bali Kang Mas Janaka. Kang Mas Arjuna, kula tunggu panjenengan, Kang. Wah, Dersono. Wah, aku njaluk pangapura nduk Dersono. Kang Mas Janaka, Kang Mas Arjuna panjenengan wonten pundi? Piye to, Pak? Wah, Dersono, mandeg Dersono. Tobat, Dersono, mandeg kok, ayo mandeg kok.
Dursana mandheg kondise pun ibu Betari Durga sing nungka lakumu ya ngger Dursana Are palungguhan samengko kowe tak kandhani morage rungokno morage rungokno bojomu si Janaka ora sambok goleki kowe ditinggal Janaka jegelo aja susah mergo apa mergo nadyan to kowe kuwi wis dadi randha dina samengko akeh priya sing gelem mupu karo kowe terus ana lho kowe aja wasu melang anakku Dewa Srani Ratu Tunggul Malaya sing saguh ngukop kowe terus ana lho tobat jagat nekseni lamun to Drsana ora sudi ginaru anakmu sing jenenge Dewa Srani upama Dewa Srani gepok senggol karo aku bakal tak beset sing dadi kulitku parat ya yen kowe wong wadon aja wangkot aja wangkal yen pancen Dewa Srani ora kena ngukup kowe tri palungguhan samengko tak pateni tenan kowe Dursana malah kepara prayoga aku nimbang ora sesandingan kelawan Raden Majanaka luwih becik tak entengke patiku mati tenan dina samengko kowe Dursana Janaka ora ngukup Dewa Srani ora ngukup dina samengko mati tenan kowe Dursana ayo ora gaje manut marang puniku ayo saja ana ing Tunggul Malaya ora wong dadi anak wah keparat mati tenan kowe pinolo dening Sang Pandya Batari Durga nalika samono ya Prakapidara tan emut Purwaduk sinenengge Sang Dewi Drsana ana kaelokaning jagat cabang bayi semesti diwanci weruh padanging hawa sakala minyak langse Gumbala Giri lair ponang cabang bayi glewo kaya gleken sala Tobat malah kebeneran kebeneran bayine Dursana wis lair anakku Dewa Srani iki calon bojomu wis ora nggawa calon anake Janaka Dewa Srani pun ibu bali kan Bodohku ngir kowe ditinggal ibumu ele cah bagus ngir aku kuwi mbahmu aku kuwi Bathara Brahma aku mbahmu ngir cah bagus oh kabeh mau sing luput aku sing luput mbahmu ngir le rening mbahmu ki dewaning geni tak goleke kamukten
Are palungguhan samengko sak jedhi ana ing sajroning kawah Candra Timuka nggih. Ayo melu simbah kene nggih. Putuku. Awak kok bro. Awak kok bro. Oh, ger putuku. Tak goleke kampung Tenjong ger. Oh, ger putuku. Jumedhul saking wisaning geni kawah Candra Timuka ingkang sekawit cabang bayi mung sak gegem paribasane den cemplungaken madyaning kawah Candra Timuka panguwasaning Gusti Kang Mahanasa ora mati ning saya sekti ora kaprawasa malah manjing dewasa Jumedhuling Satya Sang Piningit
ingkang naga ngebate pati kengira rikala nira nguni kikian mambang katonku mewang risahang nyoman nampa isih manau ikroho marang risang bayu siri ora kompak iki mau ora dadi apa ya ana pawongan sing wujude kethek putih ngaglah ana tetahing dadalan ayen pancen kowe bisa tata janma mara gage ripalungguhan iki ngaku sapa sing dadi jenengmu Pendhita Kendali Sada piye Pendhita Kendali Sada Begawan Anoman ki kowe jebule dasar para nyata bali ditakon sapa sing dadi aranmu piye bali ditakon sapa sing dadi aranmu tumenggong pangkatku mburi saka negara Tunggul Malaya Sudirga Pati sing dadi aranku Sudirga Pati dasar para nyata Hanuman ana barang ana parigawe apa kowe mlebu lalatan Tunggul Malaya kene Ngupati goleki dununge sedulurku panengah Pandhawa si Janaka kene lalatan Tunggul Malaya wong jaban rangkah ora kena lewat dalan kene ayo kudu bali entu mbacut ora entu mbacut sing aku sing dadi pepalang Hanuman rawe-raweran pas malang ndak budung wani karo aku apamu sing tak wedeni babu harmomo no sugih kendel Bondowani elegan golek momongan kebo punuk golek pasangan merangi tatal ngrajau Hanuman opat kapitaya buntut ulut apa angin kekedoro manuk berancangan kurang-kurang bejamu tanganku pener nyaret diadamu ora mutah getih ora rondo busumu kurani biatangmu we mantep tenan harang
canda siramu kentok hei lo monyar what lo lo hei lo mati wah antep tenan apa lo ut apat tuh lo ut wah yang iblis panan wah lo ut atuh yo ut wah lo ut apat lo canda kulmu utir lo wah ranting parap lo ut ate ut at lo ut wah yo wah kamu ambruk kerutuk mati tenan lho mati jekal kowe lho ut yang kowe lho ut lho ya kowe mati anak wah yang mati wah siaran ejen kaya ngene nek sambatan iki piye Pak Lurah mati tenan waduh tugel kabeh kowe iki ora apa-apa iso tuku neh wah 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 no wah wedian no lo tansa wedian lo het adoh yo lo
gerange kancaku kleyang-kleyange mulih mesti dadi gotongane. Tangkape kaya ngopo coba? Hut. Ambulan to, ambulan to. Ambulan, ambulan. Awan. Edian. Soy. Anoman nih gue dasar poro nyoto. Yo. Balik ditakon sopo sing dadi aranmu. Kalian orang meneh tembungmu. Balik ditakon sopo sing dadi aranmu. Yo. Tirta Karna sing dadi aranku. Tirta Karna yo. Tirta kuwi banyu, Karna kuwi kuping. Banyu sing metu saka kuping kopoken. Dan kopoken ya. Adu kekuatan Mas, moro gage cobanan yo. Aku dhisik apa kowe dhisik? Kowe dhisik yo. Awas. Ditoto napase Mas. Yo. Tepol dadamu mati kowe ambruk gerutu kowe mesti. Siji, Edian malah dihitung ora. Awas. Mati ambruk gerutu. Loro Edian. Ampuh tenan kowe nomor. Jamumu apa? Jamuku beli kita. Pil kita. Saruga ngono ya. Awas. Cepat kamu kertu. Telu kene. Kowe ping telu, aku ping telu. Kosok Mas nganggo leren barang ora. Kene. Ditoto napase, ditoto ambekane. Ora apa-apa. Ora apa-apa Mas. Kene pindung kas. Sing banter sisan Mas timbangane urip mung dioyak-oyak utang. Iya. Yo bayar panen yo kena. Yo, toto napase. Awas. Ora apa-apa. Ora apa-apa Mas. Ini sing pungkasan. Ora apa-apa. Ora apa-apa matamu. Iki ketak putih cekel gue ngon-ngon mor kaki sobanan. Awas lo. Hut. Edian lo. Hut. Candak cekel Edian gue ngon-ngon gue. Hut. Rantai ning ngarep omah ngisorit ringin. Hut. Atet dan dek angel mencekal-cekalane iki. Sek penak nyekel sinden rumah sakure. Lo, ut, Edian, lo candak we, dingkring, lo, ut apa? Nah, ngono. Waduh, mancal banget wah, Edian yo, wah, lo, hit ut apa? Wah, lo, hit out, apa? Gila dia sampluannya tidak wangi kayak gini. Lo, hit, lo, hit, lo, hit, Edian ya, lo, hit,
Lo he hút át. Lo he hút át. Ôi. Lo he hút át. Lo he át. Hút át. Lo he hút át. Yo. Ma. Ôi. Wah, tak dongane untumu lara ya. Wah. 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 Lo. Bedian. Lo. Hut. Lo. Hut. At. Lo. Hut. At. Lo. Hut. At. Hut. At. Wah. Lo. No
Thank you.
laning sun sira iku sanji Wanci bisa lawan jeneng ing wang wah dalah ngera fotoku ngera fotoku kok sik to Mbah katik kowe malah guyu-guyu sakjane iki aku ki sapa aku ki apa lah kowe kuwi sapa Mbah ini jeneng kita urung duwe jeneng ngono urung duwe jeneng bahaya Jumedule saka tlatah ya kuwi Kawah Candra Dimuka. Oh. Aku ki urung duwe jeneng, Mbah. Durung. Reno dina iki aku weneh ana jeneng, Mbah. Men kanca-kancaku mbok menawa besok nek ngundang aku ki ben weruh jenengku sapa, Mbah. Ya. Ngene. Gandeng sing nemokke sepisan ana madyaning Kawah Candra Dimuka kuwi jeneng ulun. Mula ulun sing menang jenengke jeneng kita. Ngono. Jumbuh kelawan papan dunung kita. Anggone digodhog ana ing Kawah Candra Dimuka utawa ya kuwi wisa-wisaning geni. Dina semangko ulun paringi tetenger Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni, Mbah. Ya, kowe Bambang Wisanggeni, Lah banjur jenengmu sapa, Mbah? Ngene, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi dewa kuwi beda karo kowe ngono. Dewa kuwi beda. Iya, beda. Lah bedane nggon ngendi, Mbah? Ini yen to menungsa kaya kowe kuwi kena ing lara, kena ing pati. Lah beda karo dewa. Dewa kuwi kena ing lara, tan kena ing pati ngono Wisanggeni. Oh, alah. Ngono, Mbah. Ayo. Yen pancen kamangkono, aku tak takon, Mbah. Piye? Takon apa? Yen pancen ngono, aku ki Bambang Wisanggeni lah banjur wong tuaku ki sapa, Mbah? Bapakku sapa? Ibuku sapa, Mbah? Nah, ngene. Yen pancen kowe pengen ngerti, dina samengko mara gage noleh rana. Noleh rana, Mbah. Noleh rana. Ya ngono. Ayo noleh rana. Heeh. Lah terus kan piye, Mbah? Ngene. Kae ana pawongan sing nganggo jubah, nganggo sepatu, sirahe diubel-ubel kae genah dewa. Ngono. Coba cedhak ana, takon ana. Takoni piye, Mbah? Takon ana. Sapa bapakmu, sapa ibumu? Lah lek ora ngerti kepiye, Mbah? Taboki, Mbah. Taboki. Ya, Mbah, tak taboki, Mbah. Ya, hati-hati. Tak kalau pamit, Mbah. Ya, sing hati-hati. Bebas kau
Wis kamen